Ya apa? Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi. Yo. Menika naminipun genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Ya. Ya, campur darat. Ngentrong menika pernahipun sara silahipun menika ponakanipun Bugesi. Ha iya. Gumun angger sinden metu saka Tulungagung racake swarane apik, piyayine ya cantik ya, Mak. Tenan. Bugesi nyatane ya kondang kaya ngono. Adine Bugesi ke Mbak Penny Candrarini ya dadi sinden internasional. Iki Winong ya semono uga mulai melejit. Angger kok Tulungagung mesti cantik-cantik lho. Ha iya wis tenan. Sinten to Pak senjenengan maksud niku? Lho, aku ngomong to, Bugesi ayu ora? Nggih. Lho, Tulungagung. Nggih. Mbak Penny ayu ora? Nggih. Tulungagung. Sampeyan ayu ora? Ayu, Tulungagung. Sinten melih? Sinten melih? Dan lain sebagainya. Mboten lho Pak, jenengan iki kok wantun ngelem-ngelem sinden lintune Bugesi napa mboten wedi? Lah kok wedi apa dek iki memedi kok. Mboten lah kan biasanya jenengan didendeni tak keprok parut lho, ngoten. Apa ndak wedi jenengan? Ya dikeprok parut, ngeprok parut ora bakal kelakon. Wong ning omah ora enek apa-apa dhek ora tau masak ya. Ora duwe parut, arep ngeprok parut tuku sik dhek dadan. Ngono aja kuwatir, ning tenan kok nong. Bareng sampean iki saya gedhe banyak pengalaman bergaul kemana saja. Akhirnya sampean ngerti karo perkembangan apa kuwi jenenge jaman, akhirnya ya bisa ngrumat awak, ngramut karo apa kuwi busanamu piye carane apik, piye yen alisan sing becik kudu piye, ngono kuwi, le pupuran kudu piye, le gambar wujute kuwi apa kuwi lipstik nggen bibirmu kuwi kudu piye, nah awakmu lak luar biasa. Biyen melu aku pertama walah nglombrot. Mboten ya, Pak. Lewemu mangan ae. Bar saiki wah saya cantik. Sakniki cantik, Pak. Cantik tenan sampean, elok. Kok jenengan wantun? Wani ngopo? Ngomong kula cantik lha Bugesi teng mriki lho. Lah ngopo? Aku iki witing klopo sak lugune lek sinden ayu ya tak omongne ayu. Yen nganti ayu tak omongke elek, tegese kuwi goroh karo batinku. Bugesi iki senengane yen aku jujur apa anane, ngono kuwi. Ngoten. Niki lagi viral lho, Pak. Apa? Wonten napa? Film Ipar Adalah Maut. Apa? Nah, Ipar adalah maut. Terus maksudnya apa? Ampun ngantos ponakan adalah maut. Ngoten dados sing kowe ponakane Bugesi. Ponakane jenengan to nggih? Heeh. Nah niku ampun ngantos ponakan adalah maut. Lek sampean ya, lek neng panggung tak arani pancen ponakan. Nek lek bar kok panggung ora mung ponakan. Lah napa? Penakan wih. Sik, Nduk. Tegese penak suaramu lho, nglipur warga masyarakat lumutan ngono. Entar ngorongane kan kowe iki jarak perkara kok, Nong. Ampun, Bu, ampun. Bapakmu jadi jarak. Lah pripun? Jarak ditenani awakmu. Oh. Weh, bahaya bocah iki. Lho ngene lho Bugesi. Iki lak ponakan. Tur iki kan ya paguyuban melu ning keluarga Madangkara. Ben kerasan winonge ben ora mbalik-mbalikne tak jawab. Caranya ya dibikin nyaman. Caranya supaya nyaman harus dilem, diakrapi, dicedhaki. Tur ya ki
bocah iki berpotensi, suarane apik, bocah ayu, aku seneng, ngono lho. Dadi seneng karo suarane, ngono kuwi. Kuwi lek jenenge mbok jaraki to. Aku kira ndek bola lho, Nduk. Bapakmu jaraki Winong mbok kowe mbelani ibumu. Tenang, tenang. Loh, nyapa iki? Nyuwun sewu Pak Cahya Kuntadi. Oh. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo, Dok, jelas, Dok. Panjenengan niku dosen lho, Pak. Kapok. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah, panutan mahasiswanipun jenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan lho. Malah pamer kowe. Asli ngeten. Nanti kan jenengan panutan, Pak. Ampun ngoten niku, Pak. Ampun nggodani ning kene nggodani enek sinden ayu terus nggodani iki. Anu iki nggodani iki ngoten ampun ngoten niku, Pak. Jenengan niku ngandani kula, "Nduk kowe aja nakal. Nduk kowe aja sok kaya ngono." Lah jenengan ngoten niku berarti ra sumbut no. Saiki jujur ya. Pripun? Kowe aku nggodha Elisa kok ora seneng, Mbak Silvi ra seneng, Winong ra seneng. Aja-aja kowe sing pengen tak godha, ayo. Hah? Jujur ngono kowe. Mboten, Pak, mboten ngoten. Hah? Lah kula niki putrane jenengan lho, pernae. Iya, bener. Pernae. Ah. Pernae kula putrane jenengan. Heeh. Kula mboten purun, Pak, jan godho-godho ngoten niku. Oh iya. Cukup yoga-yoga. Sing Ngene lho. godho kula. Sampeyan kudu ngerti. Pripun? Pancen aku dosen. Nggih. Ning nuwun sewu. Sing jenenge dosen iki sikil lak loro. Nggih. Gitu. Sikil kiwa karo tengen. Tengen iki tak nggih ning kampus, nggih mulang karo mahasiswa. Nggih. Sing kiwa iki tak nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih. Lek aku ndalang kaya ning kampus ngono kae, urip do pitonono nggih ngono terus ora enek wong nanggap. Mula sikil kiwaku tak jokke pamrih men apa ditresnani karo warga masyarakat. Carane ya ngono kuwi, ya njarake Winong, njarake sinden ayu. Pamrih apa men masyarakat terhibur ngono kuwi. Lah nek sikil tengah ngono apa, Pak? Tuh. Lambene elek iki. Lambene elek. Bahaya. Kuwi ra nek kukune barang arep melu. Bahaya. Intine pun cekap, Pak. Pun cekap. Nek mesti cukup ibu mawon, ampun nggodani sinten-sinten melih nggih. Ampun ngantos Ora entuk. kedadean ngoten lho, Pak. Iya, insyaallah aku ora arep nggodha wong wedok utawa sinden sapa wae. Ya, anggere ora kilaf lho ya. Lho, kok mboten kilaf? Lho wong ora mesti imane saiki sosok Oh, kuat, nggih, sesuk nggih. ora kuat, sesuk salat sok mben ra salat. Kan biasa. Kita Nggih. saiki kaji sesuk korupsi. Iso ngono. Mula aku ora wani janji. Yen saiki aku janji ora arepe njaraki sapa-sapa. Ya ta? Wis, kek nembang. Ayo. Wis aku tak tereng karo sinden bengi. Nduk, tak omongi bapakmu kalah di jero iki mau ya. Kalah dek ya. Makasih ya, Om Sing ya. jero sapa? Aku karo Umi no. Heeh, mendhi aku kalah ketok wong loro suarane kaya wong papat kok iki ora. Ayo, Cahayu, Winong Nawangse, coba kaya apa. Nggih. Engko bacotno dadi arti arep kok bawane apa bapak nderek. Ngono ya, Cahayu. Apa ya? Wis monggo bebas. Piyayi kene iki apa-apa kersa kok, piyayi budaya, luwes, longgar. Ayo ngono kuwi. Anu nggih, Pak. Apa? Rinoso. Rinoso. Mangko Rinoso. Pilek 6. Nggih. Oh, ya wis. Oh, pelek bareng. Nggih. Rinoso ora apa-apa, engko diganti wong iki dudu pamundhut kok. Mboten. Kula kesupen kok nek ternyata pelek bareng. Heeh. Anu Asmarandono mawon nek ngoten. Oh iya, ketoke ayu, Mbak ya dangling iki bocah iki. Ayo. Ngapunten, Pak. Lah iya. Ya, Asmarandono. Nggih. Oke, siap. Ya, Winong Nawangse.
Gandeng sing mirsani kulon ki akeh sampean madhep ngulon mlaku alon-alon ngulon. Blek, engko ngetan. Terusane yo ngulon kono. Kak. Ngapunten nggih, Pak. Lah iki kita atine bocah iki pikirane ora nang kene bocah iki. Mboten, Pak. Kok kaya ngene larane to niku cakepane. Nah, soalnya kula nggih lagi nandang loro niku mau lho, Pak. Iya, mau tak tambani nong, tak tambani. Ora angger sinden lho nang disuting karo bapake kae delon. Wow. HP-ne lho kaya ngono kuwi. Ah iya. Nah iya, engko lek sare ora nyawang gambar musik ora iso sare lho Pak kuwi kae. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem. Kula nggumun priyayi kelumutan niku nggih. Bae wong tuwek-tuwek ya ora ndek isin ya. Lek ero sinden ayu. Kuwi katresnan ngono kuwi. Tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ternyata ora enom ora tuwek ya. Wong tuwek ero sinden ayu bae ya melongo ya. Gak apa-apa Pak, terus gak masalah. Kula wong guyon. Ah iya. Iki Pak iki ajamu live TikTok lho kuwi rumah samu ayo. Ah iya. Nano. Luput pisan kena pisan. Pengen nyawang sinden mboten bapak-bapak sing ngetan mriki? Pengen madhep rene karo mlaku. Ayo. Kudu diratani nong, ayo. Yen gampang luwih gampang. Nah, iki bapak-bapak sing sepuh-sepuh setan iki nyawang sampean iki ya. Wah, cara krupuk kaya kemremes men to ya, ya ngono wae ya. Saiki madhep rono. Leres, Pak? Nah, iya, kula ngerti ati jenengan. Ayo. Yen angel tan kena tinumbas arta Bawane iki mau jenenge apa, Nong? Asmarandana. Asmarandana. Asmara ki tegese katresnan, dana ki weweh. Di tengah-tengah kesibukan beliau namun tetap tresna karo piyayi ing Klumutan mriki. Beliau adalah mantan Bupati Madiun Bapak Kajimbing. Matur nuwun rawuhipun tepuk tangan untuk Pak Ahmad Dawami. Wah iya nggih, kelenggah nggih. Kangen aku suwi ra ketemu. Klangen-angene karo Pak Kajimbing sing kelingan isih Garuda Pancasila bar kuwi mesti nyawer 1 juta. Ngarani ora nggih. Mboten Pak, sugeng lenggah Pak Mbing, sehat selalu dan selalu barokah. Amin. Dadi ati coba kaya apa Cahyu Winong Nawangsih. Yo. Golek ising kok
Engko sing kedua dijaipongke. Ya, mangga. Ya, Nang. Rebab ya Mas Edi. Genduk Winong Nawangsih. Ya, ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Kajimbing Bapak Ahmad Dawami. Ya, Ragil Saputra. Wis sawetara suwe ora pinanggih. Ya, dasare wis purna jabatan ya, Mak. Ning tetep silaturahim berbaur kalian para warga masyarakat wonten ing Klumutan Saradan. Ya. Bener, Mak, bener. Nggih mugi-mugi Pak Kajimbing tansah pinaringan sehat walafiat, tansah amanah ugi barokah. Iya, bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Yo ngaturake pekarmane Pak Kajimbing luwih dhisik panjenengane anggere rawuh mbuh ning acara hajatane para warga masyarakat Kabupaten Medion apa pas hari jadi
mesti ngersakake Garuda Pancasila. Iya. Adate lek Juli ngene iki ya Madiun hari jadi ya, Mak. Mbah ki ora nek kabar, Nduk. Ayo. Sing baku men tentrem dhisik, Madiun wis tentrem ben saya tentrem dhisik. Merga sok sasi 11 bakale ana pilkada, pilihan bupati wakil bupati. Duka sinten kemawon ingkang badhe pinercaya dening para kawula ing Kabupaten Madiun ingkang baken saged membawa keguyuban, kekompakan, kerukunan tidak menjadi alat pemecah belah untuk warga masyarakat Kabupaten Madiun. Sing penting kuwi. Pancen sing penting kuwi kok, Nduk. Nyatane kabeh iki dulur. Pak Kajimbing ya pepunden, Pak Hari ya pepunden. Terus kabeh yen karo Piyai Madiun awake dhewe semet dulur. Iya, bener ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Yo, Cok, sing semangat ngaturake Garuda Pancasila. Iya. Kula aturaken wabil khusus dumateng Bapak Kajimbing sugeng lenggah. Ya, yuk. Dados. Garuda Pancasila sampun katur, ya muga-muga saged dados panglipuring penggalih. Sugeng pinarak, sugeng lenggah Pak Kajimbing. Ya, pamundhut ingkang angka 2 ya kuwi ali-ali, Mak. Slindro Songo. Men jumeneng ya kuwi genduk Umi Hafifah luwih dhisik karo genduk Birgita. Ya, kaya apa? Disupati ya. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah ya. Ya Mas. Ya.
ngaturaké salam hormat dhisik, salam sungkem Nduk Umi Birgita. Nggih. Marang panjenengane ingkang sampun purna anggenipun ngasta bupati wonten ing Kabupaten Madiun, Pak Kajimbing. Ayo, Umi dhisik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Jenengan tesih kemutan kula mboten? Kula sing jenengan sawer 4 tahun yang lalu, Pak. Suwimen. Nggih. Nggih. Ngaturaken selamat purna tugas nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu, panjang yuswa. Mugi-mugi nek mbok menawi jenengan nyalonke melih, mengke saged dados melih nggih, Pak. Terus mungkin anggap wayang melih nggih, Pak. Amin. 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 Birgita piye kata-katane? Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Anu Pak kula ajenge matur. Pak kula salah satu followers jenengan mungkin nyuwun follow back nggih, Pak. Waduh. Kewanen aku. Urung-urung wis follow back ora. Nang ngene apa TikTok, IG apa? Instagram to, Tenan, Pak. toh? Nggih. Asmane apa njajal ning IG, Pak? Apa itu apa ya, Pak? Soalnya kan banyak toh, Pak, follow, tapi saya sudah mengikuti. Sinten nggih, Pak? Pak Ahmad Dawami. Ahmad Dawami aku ki anu, Pak. Nek nama aslinya agak lupa, tapi kan nama apa itu yang tenar kan itu toh, Pak. Heeh. Pak Kajimbing Pak ya toh. Kajimbing. Mbingi saka tembung blimbing. Blimbingi lingire limo. Ya, limo tegese panjenengane tidak pernah meninggalkan Pancasila dan juga rukun Islam. Lah kuwi. Lingire limo. Kowe sok niteni apa ora lek blimbingi lingire enek limo? Mboten nih, Pak. Titenono aku saurunge mangan blimbing, mesti tak soloki sik pira ya lingire. Lah tadi Limo apa ora? soloki. Kula ada pantun, Pak, untuk Pak Kajimbing. Pripun? Masak kambing dicampur pete. Pak Cakep. Kajimbing nyuwun sawerane. Bocah iki langsungan Lah biasane ngoten apa Kajimbing nek wis sinden ngadeg gadah Pancasila mesti amplop sak yuta ngoten, Pak. Kowe ngono kuwi padha karo miskinke dalange. Ya pancen dalane miskin kok. Lah, kowe ora ngono lho. Tegese pamane nyuwun ya nyuwun ning ora carane ngono kuwi. Alah Pak jenengan lho Pak wayangan saben wengi tapi lho Pak bisa ke lho Pak AC-ne mati Pak. Tulung benakno. Kapan olehmu tirakat lek ora ngono kuwi? Oh, ngono kuwi. Pak, kula niku Pak, leres niki Pak. Kula niku sampinge Mas Imam niku lho. Mas Imam ote-ote Pak. Beyoh Pak, rambute Pak. Lah wis sing salah lah Imam lho. Ning selain itu ning Waranggono aku lah gatekke. Oh, gelungane digarap, seragame digarap, jarike ya dikompakne. Kaya Lah ngono. ngapusi Pak Dingklekku ki lho Pak nganti suwek kabeh ya ora ditukokne dalange. Lho dalange jan tanggapan sak menwingi cetil ya Ram. Ya toh? Ya wis sesuk lek prei khusus awakmu tak tukone dingklek ya. Iya. Sing dhuwur 2 meter ngono ya. Ojo to Pak. Dadi kita menonjol Ojo dhewe. Pak, tumbas tinggal teng ngene Mas Dar niki lho. Lho iya to Mas tak payuk niki Mas. Bros barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telek blenek tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok Kabehmu tak koprok kowe ora. Lho ya tenan kok sithik-sithik medok sithik sinden ayu alah. Betul, tak dukung. Lah ya toh. Kowe tak omongi. Bros ndi to bros iki? Niki. Kowe pengen tak tukone sing anyar. Heeh, Pak, pengen. Aja kuwatir. Engko lek sesuk ning Nganjuk. Iya. Bar kuwi rombeng ingkah lek ning Nganjuk ning arep ning endi? Ning Medion to, anu Ngawi, Ngawi to. nggih. Bar kuwi tanggal 10-e tak tukokne bros. Tenan ya Pak, Iya. 10 kan libur. Bros sing ngene nang kono to? Iya. Ha, engko 10 tak tukokne bros. Engko sing masangne aku dhewe, ya. Alah ya toh. Ngono kuwi neh Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ae. Labine. Kowe tak kepruk ndasmu kowe ora ngono kuwi. Ya ben. Enek Pak Kajimbing awisin ora ngono kuwi. Ya Pak, ya ben jenengan iki ben ngerti lho Pak, aja kaya ngono ya toh Pak Bu ya toh. Mbuh. Ayo. Coba saiki dandang gula sik, ali-ali. Ayo coba kaya apa sing apik iki dikersake karo Pak Kajimbing lantaran Pak Agus iki. Ayo. Dandang gula, ayo. Ayo Om, awas Om. Lorien. Nggih. Jeneng kula glali aja lali Nene.
Hub, oper, bir kita. Nggih, Pak, pengumuman Pak Lurah. Kopine yoga-yoga telas, Pak. Kowe sing ngurusi dudu Pak Lurah ya, kowe Pak Lurah kon ngurusi wedang kopi barang lho ora. Lho lah aku ki anu lho, Pak. Menyejahterakan para yoga-yoga sambat ya tak omongke. Mergo yoga-yoga ki sing jelas pekewuh Pak karo sampean, nek aku ora duwe pekewuh karo sampean. Lampine ora. Ya niku engko mesti kanca-kanca laden wis siap. Nyiapke kopi nggih yoga-yoga. Lek aku wis laden-laden ngerti seneng aku kok. Apa senengane sampean? Susu ora. Ya ta, susu. Susu apa, Pak? 4 sehat 5 sempurna kuwi lho bergizi kuwi lho. Coba 4 sehat 5 sempurna ya apa coba? Nasi. Heeh. Lauk pauk, Iya. sayur mayur. Heeh. Terus buah-buahan. Heeh. 5 minum susu. Alah susu neh. Aku tau TK, jelok-jelok ora. Ngono Iya, ya, ditakoni aku ya jawab iki nyapo lho iki. Ampun. Nganyelne Birgita padake aku cah paut gitu ya ora. Yo Ben. Ayo. Ayo. Nembang ora? Nembang. Mosok arep nyopet kowe ora. Ayo. Tansah Terus Bir. yen dadi lara gelo sedih rinten dalu Hop, oper Umi Habibah. Ketoken kewala nganti besok apa bakal bali. Terakhir cah loro sing kompak sing apik. Ayo. Yen bali bejo Pak Lurah dredeg. Kowe iki iso Pak Lurah kok getak ilah dalah karo piye? Iki diajene wong sak kelumutan kok. Ayo Pak, tabui Pak, saya Pak Lurah Pak, ayo Pak. Kluntok. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Tuk. Pripun? Leres pancen kudu ngoten niku. Kan sutradarane pemimpine wayang niku dalang. Aja lemang langsung teng sinden. Niku kleru. Mergo sinden lek ngerti saweran, raine malah kaya kotak amal dek niku. Atur nuwun nggih ini saking Pak Kasimbing nggih. Oh nggih matur nuwun sanget nggih. Pak sindene dereng lho, Pak. Nggih mawon. iki dremis. Ampun gugu gurem ceceker nggih Pak nggih ngoten niku nggih. Niku mangke urusane kalih kula nggih. Matur nuwun nggih Pak nggih. Niki Pak Kasimbing to. Lan jenengan pundi? Oh iya bar wayangan Padha ae nggih. dalange ya. Tambah kathah. Nggih, kathah nggih kula dum. Napa? Lan jenengan dalang mriki napa pripun? Kula tak jagoan karo Pak Mbing. Ora gelem ngalih ro sinden Pak Lurah bahaya ya ora. Pak, delok Pak, kuwi tulisane Pak, tak wacane Pak tulisane. Ora dibuka sik lho, ora. Delok umki saksine kowe ya. Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra Kajimbing. Ya. Saweran untuk sinden 1 juta. Pak Ya. Dalang enggak lho. Nggih sinden ki Pak. Sing endi tulisane? Endi? Nggih.
Oh sing iki to. Kleru macamu sing walike iki lho. Oh, enak to, Pak? Nggih, saking Pak Ahmad Dawami Ragil Saputra. Menika khusus panjenengan Pak Dalang sinden-sinden mboten sah kemawon nggih. Lho iki lho. Ngapusi Pak, kuwi ning isore iki lho enek. Endi neh? Iki lho aja bingung. Pak Dalang nek njaluk saweran sesuk setruk lho. Iki lho. Iki enek tulisane. Mung cekak tulisane iki. Sindene kocluk. Tak dom aja kuwatir aku iki karo kowe. Ngene lho, penake ngene. Iki lak usum bola to saiki. Iki tak tukokne TV sing gowedhe ya to. Dikek ning omahku ku ndelok bareng-bareng ya to. Ora, Pak. Kuwi urunan di nggih tuku bis Madangkara. Ngono lho. Ya kurang ngawut ora. Lambene Birgita tekan ndi ora. Lek wis aja ora trimo numpak bis esuk bareng aku ae. Ya. Bukesi ben ning bis ya. Sian ya. Aja Pak mesakan bukesi sumuken kok. Beh. Iki kok bojoku saya bengi kok saya nakal ya. Lah sindenmu didikmu piye iso wani karo dalange lho. Biyen nyata kongkon dek yo. Ben bir aku pegel karo bapakmu. Gara-gara ning Ponorogo wingi lho, kapokno. Sing dibahas meneh. Nyuwun sewu Pak Jimbing. Loh, Pak wingi Jimbing teng Ponorogo nyuwun sewu bojo kula niku bintang tamune Silpi Kumalasari. Bagusi lek ndalang sewengi. Lah bar kae ya bar ning Ponorogo aku di WA karo Pak Mbing. Heeh, piye? Pak Dalang lanjutkan. Piye ki Pak Kajimbing iki? Wah, Guyon-guyon Bu ora nggih. Ngeten iki bute lak menghibur para warga masyarakat wonten ing Klumutan. Yen terhibur penggali lak piyayi Klumutan dadi seneng atine, otomatis Padang kang dadi pamikire, sesuk dan seterusnya nyambut gawe saya sregep, yen nyambut gawe sregep, otomatis penghasilane piyayi Klumutan melimpah ruah kebak barokah. Ngono lho. Tak dum mripatmu aja mlerok ae. iya Pak. Ayo lek ono dhisik ndang, ayo. Kok aku tuh Pak yo misek to Ya Pak? ora Lah, kowe kok- sik. Sote. Leh, Lho sing njaluk saweran iki awakmu lho kudu awakmu sik. aku Ya wis dinekno aku sing nyanyi to. Hah? Endi aku sing nyanyi to? Kowe njaluk iki? Iya. Tenan? Iya. Wani tenan? Iya. Ora ditabuhi kanca-kanca lho. Lho, lah aku iki dihitung karo kanca-kanca kok. Hah? Dalange ora. Ditabuhi Ora. kanca-kanca. Penitine piye? Golek nganti gamelane dikukuti piye? Ayo. Oh iya Pak. Oh. Tak wae wis 10.000. Nah, kuwi jan mindring kok pancen iki. Ayo nembang sik hadiahe keri ora. Ayo. Ngagem ali-aliku papriye aja lali manangaku nadyan kula mboten melu besuke linga marang labetku Umi? Kaya Umi lho bocah tenang ngono lho. Sabar, nrimo, ikhlas. Ya, Percaya karo pandum rezekine Gusti Allah diterima. nggih. Ora lambene sinden bebret ae tekan pintu. Ya ben Yo Om. sawerane Pak. Gus, meneng. Kowe ngisi-ngisini Aja omong ya iki jeneng. nang winong engko dumen karo sinden-sinden ya. Lah, Lambene nene, ndak nene. Aku iki njak winong Loh, ora ngomong aku kan perwakilan sinden. Ora iso saiki bendarane winong nyenong. Loh, ora iso Pak, aku Pak. Kok iso awakmu? Lho kan aku biasa di pasar bukesinya bir duit iki titipno anu. Ora Mas iso Adi. kleru. Saiki sinden iki ya 6 ya. Kabeh wis bagi tugas. Sing nembang klasik bugesi, engko sing ngalangkal-alangkal alus si apa Umi. Umi. Lah sing ngurusi dhuwit saweran ki si Winong. Lah awakmu lek bisa mogok kowe sing nyurung. Sia-sia len. Wis borong iki. Wes. Nang Winong iki ya. Ya mesti tak kei sing ayu dhewe kok ora. Ya. Liyane elek ra apa-apa Ayo terus Ya, ora apa-apa. Ayo Umi. Lamun embene selaka emane namun tansah kamajuwa niki embane
kaya rampung ali-ali mangke mangdangdutke podang kuning. Menika pamundhut saking ibunipun Pak Lurah Agus. Wah iya karo nglangi karo ngombe. Piye nek isine, Pak? Piye nek isine? Ya kuwi urusaku nyapa. Yo, saya nyanyi sindene kok dalangi terus. Enek isine apa? Enek isine. Sawerane. Tak buka ya. Iya, Pak. Dek, Astagfirullah, Bu, sawerane dereng. Lampene ora. Lambene tekan ndi. Ayo, dintekake sik. Pilihanku mrene